Ong wilahing aunamastu namusidam rahayu sagung dumati saendenging jagat pramudita kalis ing rupedo nir ing sambikala. Sedulur papat kalimo pancer kakang kawah adi ari-ari getih lan puser kang nyawiji dadi siji sangkan paraning dumati. Hananing sun hananing Gusti hananira hananing kawula hana caraka data sawala padha jayanya maga padhanga ngata bukama nyaya cedhapa lawa satada karacana. Asung pepuja mringarsaning Hyang Jawata tan kena kinira tan kena kinaya ngapa cedhak tanpa senggolan atuh tanpa wangenan manunggal mrih cipta rasa lan karsa madhep mantep manter ing diri angecap rahayu wilujeng tinebihna bilahi saking rahayu mulya waluyaning jati. Ong wilahing aunamastu namusidam sungkem kawula dumateng ing ngarsa dalem ingkang araraton ing kurping gegana ing lumahing pawana ingkang hangreksa hangrumpaka bebener lan leluput. Kawula nyuwun agunge pangestu dumateng Bapa angkasa lan Ibu bumi, Hyang Bathara Hyang Betari kaki dan Hyang Nini dan Hyang lan para leluhur sami. Anggen kawula badhe nglampahaken dharma lan bekti ing dinten punika mugi pinaringan kasembadan lan boten kirang setunggal punapa. Sarira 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 satuhu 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 sampurna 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 sakarsaning Hyang Jawata tan kena